haitsu lam yarid ing dalem sekirane ora tumeka apa al-ba'du ing dalem sekirane ora tumeka apa al-ba'du maca sebagian surah saking Kanjeng Nabi ajaran apa al-ba'du ajaran maca sebagian surah saking Kanjeng Nabi kama kaya dene maca sebagian surah fit tarawih kang ing dalem salat tarawih iku afdhal luwih utama min ba'di tawilatin tinimbang saking maca sebagiane surah sing dawa wa intala senajan dawa apa ba'din tawilah. Niki masih berbicara tentang membaca surah setelahnya Fatihah, surah-suratan. Wa suratun kamilatun haitsu lam yarid al-ba'du kama fit tarawih afdalu min ba'di tawilah wa intara. Adapun membaca satu surah yang sempurna, satu surah utuh, misalnya Qul huwallah ya Qul huwallah sampai akhir, betul itu nggih. Satu surah utuh. Sekiranya tidak ada ajaran untuk membaca sebagian surah dari Kanjeng Nabi seperti sholat tarawih, pas sholat tarawih, sebab sholat tarawih nggih diajarno maca sebagian surah, ya ora kudu sak surah glondong, itu sholat tarawih. Berarti di luar sholat tarawih katakan sholat 5 waktu. Afdalu min ba'di tawilatin wa intara. Maka membaca satu surah sak glondong tadi lebih utama daripada sebagian surah meskipun toh itu panjang. Sebagian surah yang panjang meskipun toh itu panjang. Artinya ngene, jenengan membaca surat pendek-pendek ini loh ya. Sak surat Wal Asri. Ninggon surat 50 lebih utama daripada satu lembar, dua lembar di dalam sholat, di dalam Al-Baqarah misalnya. Al-Baqarah itu kan sampai 2 juz lebih gitu. 2 juz lebih. Sampai membaca 3 lembar. Niku suratnya kan jauh daripada Al-Asr satu. Terus 3 lembar, 2 lembar itu jelas lebih banyak ayat dan hurufnya daripada Wal Asri kan ngoten niku. Itu masih lebih utama Wal Asrinya di dalam salat fardu dan lain-lain, kecuali di dalam salat tarawih. Gitu ya. Kecuali di dalam salat tarawih kama fit tarawih haitsu lam yarid al-ba'du fit tarawih. Sebab ning nggon salat tarawih niku diajarno maca Quran kabeh. Ngono ya. Maca Quran kabeh. Lah saiki nek rakaat pertama sampai Allah sampean maca Al-Baqarah ping pisan. Ya pecerit ya ta, kepecerit. Makanya mungkin sak juz, leren kan nonton. Padahal Al-Baqarah ada 2 juz lebih, paham ya? Nah, nek ngoten niku di dalam tarawih berarti al-ba'du sebagai surat nek pancen dawa lebih utama daripada as-surahnya al-kamilah gitu ya. Nah, tapi nek kelakune awake dhewe adi apa tarawih sak Quran glondong ya ora nyandak ya to. Awit barahil ataka wis ini pengen bar cepet-cepetan ngoten niku. Itu tarawih. Surah kamilah ning nggon iyanae. Lafal surah kamilah iku mubtadaun dadi terkait mubtada. Khobaru kang uti khobari mubtada iku afdalu min ba'di tawilah lafal afdalu min ba'di tawilah. Qaulu haitsu lam yarid dalam sekiranya ora temeka apa al-ba'du maca sebagai surah saking Kanjeng Nabi. Anin Nabi artinya saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yarid uta lafal yarid haitsu lam yarid itu kan fi'il mudhari'. Iku bi fathil ya iku yuqra'u diwaca yarid bi fathil ya lan diwaca fathah huruf ya iya. Wa kasra lan kasrae ri. Nah, dale disukun mergo jajam kemasukan lan. Minal wurudi saking kalimah masdar wurudun.
Wa qauluhu ta'dawi Mbah Fathul Mu'in kama fit tarawih kaya dene maca sebagai surat pas salat tarawih. Nah, dan itu haitsu lam yarid al ba'du kama fit tarawih. Berarti tarawih niku ada ajaran dari Nabi untuk membaca sebagian surah. Kan ngoten to nggih. Nek diharuskan sak surah dari nek pas Baqarah, pas Imran. Nah, ngoten. Lafal kama fit tarawih iku tamsilun nyontokake lima maring salat warada kang tumeka fihi ing dalem apa ba'du maca sebagian surah. Nah, jadi tarawih di sini adalah mencontohkan salat yang ada ajarannya sang Nabi untuk membaca sebagian surah di dalam rakaat-rakaatnya. Jadi tarawih niku ora napa nggih, ora kudu sak surah, ngoten lho. Sebab nggih mriku sak Quran bundeng. Wa dzalika utai mengkono lima warada fi al-ba'du li anna sunata karena sak temene hukum sunah fiha ing dalem tarawih salat tarawih iku al-qiyam nglakoni maca bijami'il Qur'ani kelawan kabeh Quran. Jadi sak tarawehan niku 30 juz kan ngeri. Nah, niku nggih enten Indonesia turune nggih enten sing apa ngamalke ngoten niku. Yes paling ora sesasi 30 juz. Nah, misale Al-Baqarah niku dibaca sampai berapa nih? 1 2 berarti 2 hari, 2 pertemuan katakan gitu nggih. Ini kan berarti potong-potong gitu nggih. Potong-potong sekian ayat misalnya alif lam mim sampai ulaika humul muflihun ruku dan ngoten itu. Berarti rasa surat penuh itu masih tetap ada nilai-nilai mulianya. Ora kok kena kaidah asurah kamilah haid napa amdul mim ba'di tawilah. Betul. Wa misluha lan iku madani salat tarawih sunatus subhi utai salat qobliyah subuh. Salat qobliyah subuh. Nek kober subuhe keteh merah ya. Salat qobliyah subuh ora ketututan srengenge sapi ya. Potongane awake dhewe. Fa innahu qara sak temene kelakuan iku waroda ana ajarane saka Kanjeng Nabi fiye dalem sunah qobliyah subuh. Apa qiraati ayatil Baqarah maca ayate surah Al-Baqarah. Wa ayatu Ali Imran lan maca napa niku surah ayate surah Ali Imran. Nek salat sunah qabliyah subuh niku nggih ndak kena kaidah satu surah kamilah, satu surah itu lebih utama daripada sebagian, ndak bisa sebagian surah. Karena di dalam qabliyah subuh juga ada ajaran Sayyidina Nabi kon maca sebagian ayat sang surah Al-Baqarah. Ayat terakhir mesti ngajar ngono awit amanah Rasul niku nggih. Terus ayat di rakaat kedua kon maca Ali Imran ayat napa enten penjelasan kon kitab-kitab ini. Artinya kan tidak utuh to nggih. Tidak utuh sak surah Baqarah, tidak utuh sak surah Ali Imran. Maka ini juga lebih utama daripada surah kamilah. Ngono ya. Paham enggak? Nah, tarawih pun demikian. Surah kamilah niku kalah utama dengan sebagian surah tarawih karena ada ajaran Kanjeng Nabi. Selagi ada ajaran Kanjeng Nabi dari Kanjeng Nabi, maca sebagian surah niku lebih utama daripada surah sempurna utuh. Tapi nek gak ono ajaran dari Kanjeng Nabi maca sak surah utuh meskipun cendet itu lebih utama daripada sebagian surah meskipun toh sebagian surah tadi do. Paham enggak ini? Paham ya? Jadi sampean misalnya tarawih maca ayat kursi, terus kan doa meskipun sayat, oke mawon. Terus alif lam mim dari sing apal-apal gitu biasa kita tahlil billahi ma fis samawati. Nah, ngoten. Nek dhewe tapi nek dadi imam itu berjamaah.
Ndi mau afdalu qaluhu afdalu luwih utama min haitsul isba'u artine saking sudut pandang manut Kanjeng Nabi, dari sudut pandang mengikuti Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi ngaten niku nek pas ora traweh, nek pas ora qobliyah subuh niku salate nganggo surat pendek karena menjaga kepentingan makmumnya, ono sing ini ono sing ini. Tapi nek kalau qobliyah subuh niku kan kon dawa kon maca ngene-ngene, karena itu nanti termasuk muqaddimah linas subhi kanggo nrengginasake salat subuh pemanasan sing suwe ngono ya. Nah, nyoba belum begitu nganu berarti langsung ke salat subuh jek liar-liar ya wis. Atau terawih, karena terawih itu memang dicetak untuk qiyamul lail. Gitu loh ya. Terawih dicetak untuk qiyamul lail, ibadah bengi sing akeh. Sedangkan ning nggon salat niku paling akeh di terawih, kan ngoten ajaran yang berlaku. Nggih to nggih, maka dikurup-kurupno. Ngono lho, dikurup-kurupno. Jadi alasan-alasan kayak gitu. Alladzi ya isma qad yabu kang terkadang mundak atau bertambah apa sawabu ganjarane isba ala ziyadatil hurufi sesuai tambah huruf. Jadi afdhalu niku lebih utama dipandang dari sudut mengikuti Kanjeng Nabi. Karena mengikuti Kanjeng Nabi itu bisa saja dengan bertambahnya huruf juga bertambahnya pahala. Makanya satu surah wal asri dengan alif lam mim sampai al-muflihun, katakan ayat kursi lah. Ayat kursi dengan al-asr niku kan dawa ayat kursi kan ngoten ta niku. Padahal ayat kursi hanya sayat, al-asr iku sak surah. Ning bisa jadi nek pas tarawih atau qobliyah subuh niku utama maca ayat kursine, karena ono isbak semakin bertambah huruf semakin berlipat ganda pahalanya. Nadhira sholati dhuhrin hale setara karo pahalane salat zuhur. Padha atau setara karo pahalane salat zuhur. Yauman nahri ing dalem bodho besar haji kanggone wong sing haji bimina pas ana ing dalem tanah Mina. Duna masjid di Makkah ora pas ana ing masjid Mekah. Pihak diman kanggone hae wong nazara kang lunga sapa man ilahi maring masjid Mekah. Li tawafil ifadah karena tawaf ifadah. Tawaf pamitan idil isba'u karena utek anu jenabi sama dalam anu jenabi berarti napa ya, anu jenabi berarti niku nek pas ora traweh ora napa mau qobliyah subuh maca sing cendak-cendak, nek pas loro iku maca sing dawa meskipun ora sak surah kan ngoten ta niku. Iku yabu munda apa isba ala ziyadatil mudha'afati ing atase kelipatane pahala. Wali annal ibtida'a lan kerasa temene mulai biar kelawan surah kamilah wal waqfalan madad ala akhirah ing atase surah kamilah iku sahihani iku bener kare bitqat kelawan mesti. Bihilafi ma kelawan nulayani al-ibtidak wal waqfa fi ba'di surati indra sebagian surah fa inna huma kerasa temne al-ibtidak wal waqfa tidak berarti mulai maca waqaf mandeg gitu nggih. Nah iku qad yahfiyani terkadang cek samar kebenarane apa al-ibtidak wal waqfa. Karena ngeten dalam aturan baca Quran al-ibtidak biha wal waqfa al-asnya kiswahani bil qat'i ya. Memulai bacaan dari surah pertama, mulai ayat pertama dan madhep di akhir ayat itu mesti benerin, ora salah. Pokoknya gampangnya
wal asri bismillahirrahmanirrahim wal asri sampai ilah wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr itu mesti bener ya. Karena mulai dari awal surah berarti di akhir ayat. Tapi bihilafihima fi ba'di surah, tapi nek maca dari sebagian surah, tidak dari awal surah, di tengah-tengah surah dan berhenti di tengah surah pula, niku masih sama kebenarannya. Kadang-kadang kan mandek pas ora waqaf. Kadang-kadang kan ono ayat sing sebaiknya diwasokkan. Kan ngoten niku to nggih. Nah, makanya yakfiyani belum tentu benar. Nah, itu yang termasuk mendasari kenapa satu surah sing genep lebih utama daripada sebagian surah meskipun panjang, kecuali, nah ini harus diting, kecuali dalam sholat yang memang ada ajaran untuk membaca sebagian surah, yaitu sholat tarawih dan qadhiyah subuh. Paham ya? Wa in tola senajan dawa, wa in kana senajan ana apa ba'du surah di sebagian surah sing diwaca iku akwala luweh dawa minas surat timbang satu surah fa'in kang sempurna fa'in akra satemene satu surah kang sempurna iku afdalu luweh utama. Meskipun sebagian surah dawa katakan surah Baqarah kok waca ning salat fardu utawa salat duha sampai telung kebet karo kowe maca wadduha tok misale salat duha iku cek utama wadduhani lho nek qadhiyah subuh karo tarawih utama telung kebet Baqarah daripada wadduha. Paham ya? Qala simim al-mu'tamadu te pendapat sing kena gawe pedoman ana usah temene kelakon iku inamaya aing pestine utai surah sak surat sing sempurna atau genep iku ambune utama mingkodhia daripada mingkodhia min tawilatin mingkodhia nyatane saking kadare surah kamilah min tawilatin ya rupane napa panjange. Jadi ngeten inama yang amdalu min qadhiya min tawilah surah sampurna ini pendapat yang bisa dibuat pedoman. Satu surah gelondong lebih utama dari sebagian surah, itu pun kalau memang satu surah itu juga panjang gitu ya, juga panjang. Orang kok inna ataina, orang kok wa'asi satu surah dawa. Nah misalnya hal ataka, misalnya sabihis, situ lah. Ya kita kan terkenal surat pendek, ayat-ayat pendek kan apa wadduha ke atas kan itu berarti wadduha ke bawah memburi. Nah ini sebagian daripada surat-surat dawa. Bontemu ini. Wa yukrahu lan dimakruhake apa takwa lan maca ayat sakwuse Fatihah. Jadi wingi kan tembunge sunnah ayatun fa aksara ora kudu kok surah kan ngoten to nggih. Mula ora kudu genep sak surah, sak ayat pun sudah dapat sunnah kan ngoten nggih. Lah saiki wa yukrahu dimakruhake apa takwa maca ayat riayatan kronjogo liman mari ulama jogo perasaan. Riayatan kronjogo perasaane liman mari ulama aujabaha kamajibake sapa man ing ayat. Nah, di sini niku sunah makruh, sunah apa membaca cara Mbah Fadlul Muin dan yang kita ikuti sunah membaca satu ayat minimal setelah Fatihah. Nah, akhirnya tidak membaca niku kowe makruh. Ngoten Walau dhalin amin langsung ruku makruh. Apa salat sah ning makruh. Nah, kok dihukumi makruh nek ora maca terus maca dihukumi sunnah karena riayatan liman aujabah demi menjaga perasaannya ulama yang telah mewajibkannya. Mergo ana ulama yang mewajibkan untuk membaca ayat atau surah setelahnya Fatihah. Berarti nek bar Fatihah orang maca ayat atau surah liyane niku salat murabah batal. Salat murasah alias batal.
satu pendapat. Demi menjaga perselisihan sing gak kena cari amannya, akhirnya dihukumi nek ning ora maca surat ayat setelah Fatihah hukumnya napa? Makruh. Ke i'anahnya wa yukrahu tarkuha, ninggal ayat ayil ayat wa mahalluhu utai panggonane, wa mahalluhu utai panggonane yukrahu tarkuha iku fi ghairi sholatil janazah, pas ora salat jenazah, likara hatiha karena makruhe maca ayat fiha ing dalam salat jenazah. Wa fi ghairi sholati faqidi tahuraini, lan ora pas salat, lan ora kanggone wong, ora pas salate wong sing ora iso sesuci, mbah tayamum mbah wudu nggih to mandi. Idza kana nalikane ana sapa faqiturain iku junuban, junub li hurmatiha karena harame salat ari ngatasi faqidut tahuraini, tambah keterangan marok kang sekeliwan dhuwur apa mah. Jadi dimakruhkan untuk tidak membaca surat atau ayat setelah Fatihah niku ya, mengecualikan dua orang. Satu orang yang sholat jenazah, berarti wong sholat jenazah bar Fatihah kok ora maca surat, nah niku mboten makruh. Karena memang apa justru maca iku hukume makruh ngono ya. Berarti ora maca malah apik, bisa jadi al-aula, bisa jadi napa sunah malahan gitu. Karena nggih cara wingi salat jenazah iku dianjurna litakhfif, mempercepat. Nah, jadi bar Fatihah maca surah malah ora apik. Nah, salat jenazah malah makruh gitu nggih. Dua, salate wong sing ora iso bersesuci baik dengan cara menggunakan air ataupun tayamum. Jadi orang yang junub misalnya, nah, karena orang yang junub itu jelas haram sholat, junub kan haram sholat. Wong sing duwe najis ya haram sholat, duwe najis harus napa sesuci gitu nggih. Wong sing duwe junub kudu mandi sik, ora duwe wudu ya kudu wudu sik. Lah ngene iki kok gak iso tayamum, gak ana banyu. Nah, niki teko salat, tapi salate dihormati waktu, untuk menghormati waktunya salat saja. Nah, karena salatnya itu dihormati waktu, maka tidak usah membaca surat, cukup membaca Fatihah, mengambil rukunnya saja. Nah, sehingga tidak membaca surat pun tidak makruh hukumnya. Wa kharaja, kembali ke mungkin wa kharaja lan kejaba bi ba'daha lan dawuh ba'daha alias ing dalam sakwuse Fatihah apa ma maca ayat lau qaddamaha lamun dinginake disiake sapa musolli wong sing salat ha ing ayat alaiha daripada Fatihah, fala tusabu moko ora dianggep apa ayat sing luwih dhisik diwaca daripada Fatihah mau. Bali yukro balik dimakruhake apa dari kamangkon disiake ayat daripada Fatihah. Ning dhuwur niku kan redaksine ngeten. Yusa wa sunna ayatun faksara wal aula salah satu ba'daha ba'dal Fatihah. Kata-kata ba'daha niku lho ya. Kesunahan membaca surat atau ayat itu setelah Fatihah. Maka mengecualikan, mengecualikan lau qaddamaha ma lau qaddamaha alaiha, mengecualikan ayat atau surah yang dibaca sebelum Fatihah. Ngerti ya? Mengecualikan fala tusabu, maka itu tidak disunahkan, tidak dianggap bahkan balik kurau malah ngono ki makruh. Jadi ini misalnya takbiratul ihram Allah terus iftitah, terus malah maca qul huwallahu ahad, rampung nggih Fatihah ngono ya. Lah niku hukume makruh. Makruh.
kita kembali ke i'anah. Wa kharaja bima'na ay wa kharaja artinya kejaba kecuali bikiraatil ayati kelawan maca ayat ba'dal Fatihah ing dalam sause Fatihah. Wa qalu ma la qaddamaha apa ayat la qaddamaha lamun disiake sapa surat ing ayat fil ayati artinya dalam ayat wa qalu 'alaiha ing atas Fatihah Fatihah fala tusabu mongko ora dianggep apa ayat ayat tu arti ayat al muqaddimatu kan disi Fatihah li ana krosa temene dhisikake ayat daripada Fatihah iku khilafuma iku menyelisih bacaan waroda kang kelaku ajarane apa ma saking Nabi fisunati ing dalam kesunahane. Karena tidak ada ajaran Kanjeng Nabi kok maca ayat dhisik atau surat dhisik baru Fatihah, tidak ada. Yang ada maca Fatihah sik baru ayat atau surah. Nah, nek kok walik maka niku hukume makruh. Ayat sik kok waca sadurunge Fatihah niku gak dianggep. Nek wis ngono wa yu'idu lan baleni sapa wong sing salat ing ayat ba'da ing dalam sakwuse Fatihah in arada lamun ngarepake sapa wong sing salat tahsila sunati ing entuke kesunatan. Misale mau sampeyan maca qul huwallah terus Al-Fatihah wae kan ora dianggep ora sunah. Nek kepengin entuk kesunahan yo bar Fatihah maca qul huwallah meneh ngono ya. Qaluhu bal yukrahu dalika takdim tegese dhisikake bacaane surat atau ayat daripada Fatihah. Kembali ke Mu'in. Wayam bahilan sunnah apa alla yaqra ayat ta ora maca sapa wong sing salat ghairal Fatihati ing sakliyane surah Fatihah. Apa alayak lain ora maca ghairal Fatihati ing sakliyane surah Fatihah sapa man wong yang hanukan nguai harokat sapa man atau tenggratul sapa man sampai harokate jete fatah dumah di dumah barang itu tenggratul ora karwan genahe wabe disasai fihi ing dalam sakliyane Fatihah lah lan kelawan gratul temenan. Cara wae bahasane gratul ya. Maca Quran gratul. Apa? Nek mboten lancar gratul. Oh, nek salah-salah urusane. Salah-salah ngono. Amburadul. Lagak rugi ya lancar sih ya. Iki lahan niku salah baca. Jajae fathah dikasroh difalah gunakan ngono. Lahanan kelawan lahan yughayyiru kang iso wahake apa lahan almana ing makna. Wa in ajaza senajan ora mampu sapa man anit ta'allumi saking belajar. Li ana karena sak temene wong sing lakane nguwahake makna mau di ana proses man yang hanfi lahnan yughayir makna iku ya takalau berarti ngucapake sapa man berarti kowe leh maneh kowe berarti iku ya takalau berarti ngucapake sapa man bima ing kalimat laisa kang ora napa man iku bi Qur'anin kategori Quran beda dorote lan tanpa ada alasan yang bisa diterima. Waya bayi Allah yaqra ghairal Fatihah man yang hanfi lahnan yughayyirul makna. Nah masalah kan wis dibahas ini to nggih. Sing iso makna. Bagi orang yang tidak bisa membaca surah selainnya Fatihah dengan baik dan benar, ngoten mawon. Bagi orang sing iso nggih maca Fatihah tok maca ngajine belajar nggih Fatihah pas kae nggih Fatihah surah-surah liyane ijek ora iso apik ora iso bener maka baginya disunahkan untuk tidak membaca surat-surat selain Fatihah. Nek iso nggih maca Fatihah ya wis Fatihah wae
nek pas salat ora usah maca liyane ngono lho ya. Nek liyane belum bisa dipertanggungjawabkan baik dan benarnya. Wa in ajaza 'an ta'allum, meskipun orang tersebut tidak mampu lagi untuk belajar. Biasanya kan nek wis tidak ada kesempatan untuk belajar ya biar di makmum. Nah ini meskipun kayak begitu benar ya. Nek Fatihah kan ndak, nek pancen kan Fatihah kudu belajar sing nek ora iso mending dikir dan seterusnya. Dan iki liyane Fatihah kok gak iso maca dengan baik dan benar meskipun gak ada kesempatan untuk belajar. Maknanya orang kesempatan belajar itu mergo saking napa sibuk wis tuwa, ora sibuk mergo wis tuwa. Wong nek wis tuwek ngene to, nek sampean kan nggih tuwa. Nek wis tuwa, nek wis tuwek ngeple-ngeple to diulang kon muni sepelat barang ngene to. Tidak ada kesempatan untuk belajar atau karena saking oone, ora iso belajar kon dimuarai bismillah nganti sesasi ora iso. Nah ngoten lho. Li annahu yatakallamu bima laysa bi Qur'anin bila darurah. Karena orang yang telah membaca Quran lebih selainnya Fatihah dalam hal ini ya, yang tidak bisa dengan baik dan benar itu berarti dia mengucapkan kalimat yang bukan Quran. Nah, nek kon wis muspro, malah kok iso-iso batal malah satu pendapat. Nah, kita kembali ke i'anah. Wa yang bahi lan sayo ghairu qaulihi utawi jelase dawe Mbah Fathul Mu'in ba'du indal lam sakuse yang bahi ya. Wa muqtadha kalamin rupane lafal wa muqtadha kalamin. Niki waya baik terus ngisor niku enten wa muqtadha kalamin imami al-hurmah. Annal murada ing sak temene kang dikarepake minal imbihoi saking kata-kata sebaiknya imbiho niku masdar dari mandi nabaho yang bayi ini kan fi'il mudhari wa yang bayi nabaho yang bayi imbihoan kan ngoten. Saat tasrife kudu main minal imbihoi ya tak jelasno ya ora mudeng paling. Minal imbihoi saking hukum sunah dijiko masdar imbiho masdar dari mandi nabaho yang bayi ndur kan wayang bayi tadi iki. Wis. Maksudnya sayup yo maksud lebih baiknya itu bagaimana al istihbab iku sunah ngono lho ya. Mula mau yang baik tak arteni sunah ora kok arteni sayup yone. Tidak saya artikan sebaiknya tapi saya artikan sunah. Lah iso diarteni sunah iki mergo nanti di belakang ada kata-kata wa muqtadha kalamin Imam al-Hurmah. Sebenarnya kira mutak-mutak. Iki nek ngantuk ora paham. Engko kudune pas ngantuk nyetel rekamane. Solusine ngono. Wa muqtadahu utawi tatrapane maksude napa? Istihbab sunah iku sihatu sholatihi sah sholate wong sing maca lahan sakliyane Fatihah. Idza qara'a nalikane maca sapa man wa lahana lan lahan sapa man salah maca sapa man salah baca lahnan kelawan salah kesalahan baca yuhayyirukan muwahake apa lahan al makna ing makna. Wa fihi lan iku tetep ing dalam sihatu sholatihi nadrun utai ana kajian ulang maneh. Huwa karena utai ma qara'ahu ya lafal yang ia baca dengan lahan tadi hina idin ing dalam nalikane iki lahan sing iso muwahake makna iku kalam ajnabiyun kang sakliyane Quran. Wa huwa utawi
Wa huwa utawi kalamun ajnabiyun niku ajnabiyun sampean kudu main sak liyane Quran ana Qur'ane aja kok sak liyane tok kalam lain gak paham. Kalam liyane Quran. Wa huwa utai kalamun ajnabiyun sing kok ucapake ning salat iku muktirun iso batalake li sholati maring salat ma'at ta'amudi nek pancen ana unsur kesengajaan. Wal ilmi lan ngerti nek ngucapake kalam ajnabi ing dalam salat iku ora entu repote dadi wong ngerti. Luwih repot meneh dadi ora ngerti. Kama kaya dene pemahaman huwa kang utama iku muqtada qaulihi iku tuntutan dawe Mbah Fathul Muin al-ati kang arep teko engko. Li ana krana sak temene wong sing lahen mau man yang anu liyun lahna yughayir makna iku ya takallamu berarti nguneake utawa ngucapake sapa man bima ing ucapan to kalimah laisa kang ora ana apa ma iku bi Qur'anin termasuk kategori Quran. Jadi anal murad minal imbihar al istibab yang dimaksud dengan yang baik di atas sifatul itu hukumnya bukan hanya sebaiknya tapi sunnah. Wa muqtadahu lah. Dengan kata-kata sunnah ini akhirnya bisa diambil pengertian sihatus sholatihi. Sholate wong sing maca sak liyane Fatihah ora bener niku sholate tetep sah. Ngoten ya. Beda nek makane Fatihah mboten sah. Idza qara'a wa lahana yughayyiru makna karena orang tersebut membaca dan cara baca yang sampai merubah makna tetap salat sah. Ning dihukumi sahih mau wa fi nadrun. Masih perlu dikaji ulang lagi. Kok iso dihukumi sahih iki piye maksudmu? Nah ini cara ahli debat lan wonten. Jadi kalau sing hukumi sah, lho sik kok hukumi sah iki piye? Itu huwa hina itu kalamun ajnabi. Mari kita mencerna lagi. Kalau orang yang sudah salah baca, niku berarti kan tidak dihukum baca Quran. Anoten. Wa huwa mubtilun lis-shalah ma'a ta'ammudi wal ilmi sedangkan membaca selain Al-Quran di dalam sholat kalau ada unsur kesengajaan dan tahu bahwa itu tidak boleh maka itu dapat membatalkan sholat. Dan itu kok hukum sah pikiran sih nanti sebenarnya senen-senenan karena gua tak balikan hati sebagaimana nanti penguraian Mbah Fathul Muin di depan li'anahu al-atis di depan mulai oke li'annahu yatakallamu bima laisa bi Qur'anin yaitu yang berupa niku wau li'annahu yatakallamu bima laisa bi Qur'anin bila darurah ini bermawaca to nggih wa sharihu tufa utai penjelasannya kitab tufa wa nasuhalan keterangane tufa nek cara kitab tufa redaksine ngeten mata jadi nek mungkin kan iki mau nek wayang bayi alayak asa teruse sepengertian sepemahaman beda redaksi sama pemahaman cara ini beda dalan padha tujuan kan untuk triknya berbeda sasarannya sama itu biasa dalam nek basa persaingan itu apa kompetisi CS apa FS versus Kang Soiman versus Pak Khairul sama sasaran beda cara beda trik beda sasaran Allah karim di niki nek cara redaksi tufah ngeten mata khaffafain dalam semangsane maca tanpa tahdid sapa wong sing salat musaddadan ing huruf sing seharusnya ditasdid. Nah, padahal iki kan wis bahas lan niku ose Fatihah. Aulahana utawa maca salah harokat sapa wong
au abdala utawa ganti sapa wong harfan ing sak huruf wae bi akhirin kelan huruf sing liya walam yakun lan ora ana apa al ibdalu pergantian huruf dari satu huruf ke huruf yang lain tadi iku qiraatan manut bacaan syahadatan kang menyalahi aturan. Yes. Bacaan sing raknya tapi kan iki ono kan ngoten mesti autaroka utawa ninggal sapa man atar tiba ing urutane huruf urutane kalimat sawaun padha uga kana ana sapa apa khaffafa musaddadan aw lahana aw abdala sateruse iku fil fatihati pas maca surah Fatihah aw fis surati utawa surah saliyane Fatihah fa in ghayyara mongko lamun sampai ngowahake mongko lamun sampai ngowahake apa niku wau khaffafa musaddadan sateruse al makna ing makna wa alima lan ngerti sapa man nek ngono kira itu wa ta'ammada lan nyengaja sapa man ing oleh maca huruf sing kudu ditetit mahara kok tetit sak terus mau batalas mongko batal apa salatu salate man wa ila lam ora sampai ghayyarul makna sampai tidak merubah makna atau dan tidak ada unsur pengetahuan dan kesengajaan fakiraatuhu mongko utai sing batal iku bacaane man mongko utai sing batal iku bacaane man iku ana pembuangan kok mubtada lidil kalimati maring mengkono kalimah tok kalimah sing diucapake tok redasine tufangeten mata khaffafa musaddadan pada waktu orang membaca tanpa tasdid membaca huruf yang seharusnya ditasdid dibaca tanpa tasdid misalnya alhamdulillah kan tasdid kawaca alhamdulillah rabbil alamin kawaca rabbil alamin nah ini kan Rabbi ini harus kok tasdid tapi ora kok tasdid yes. Aulahana utawa maca lahan salah harokat sejate fathah kok waca dhammah utawa waca kasrah au abdala harfan bi akhar atau mengganti huruf dengan huruf yang lainnya misalnya sin kok ganti shin short kok ganti dot nah nonton itu oke walam yakun al-ibdalu qiraatan syahadatan dan pergantian huruf dari satu huruf ke satu ke lain huruf itu tidak ada panduan ulama bacaan meskipun toh qiraat syad au tarokat tartiba atau bacamu tidak urut surat-suratnya kok pelencar-pelencar kok loncat-loncat satu Bismillahirrahmanirrahim Maliki yaumiddin alhamdulillahirabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Menawi kalau loncat-loncat ngoten niku ora urut to nggih? Ora urut. Sawaun kana fil Fatihah aw fi surah. Baik kejadian tadi semua tadi Yesus maca sing jatahe tasdid ora kok tasdid, jatahe dumah kok kasrah, jatahe shad kok waca dot, jatahe urut ora kok urut take itu terjadi di dalam membaca Fatihah ataupun yang lainnya. Misalnya qul a'udzu birabbin nas, malikin nas kan jatahe nurut. Ini kok enjah qul a'udzu birabbin nas, ilahin nas, malikin nas.
utawa kok ganti-ganti hurufe. Lah fa in ghayyara makna wa alima wa ta'ammada batala sholatuhu. Kalau sampai semua tadi sampai merubah makna dan tahu nek ngono ki ra entuk ngucap ora urut-urut ra entuk ganti huruf ra entuk maca tajwid kok ora kawat sajak ra entuk merubah harfa ra entuk dan ada unsur kesengajaan maka sholat batal. Ya. Tapi wa ila fakiratu litilkal kalimat. Kalau tidak ada unsur kesengajaan atau tidak ada pengetahuan bahwa itu tidak boleh menopui utawa tidak sampai merubah makna, maka sing batal hanya bacaan itu saja. Misalnya napa nggih? Misalnya sampean muni Rabbil Alamin, gak sengaja. Ora ngerti nek ngono kuwi ora entuk, daerah ora ditajid ora entuk, bae kudu ditajid sampean ra ngerti. Terus ana sing ngelike, baknya tajid dan seterusnya. Lah maka sing batal ora Fatihah. Berarti nek Fatihah ra batal, kamu ora wajib niat dari awal. Nek batal berarti kan niat untuk salat surat liyane juga ngoten, bukan hanya Fatihah tok nggih. Jadi nama sunnah itu ngene, dan sampean hanya mengulang bacaan tok. Misalnya Rabbil Alamin, Rabbine kurang tasdid. Ya wis, itu saja. Rabbil Alamin. Ora usah bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Ngono ya. Di mau. Kalau man yalhanu, lafal man yalhanu iku fa'ilu yaqra'u, dadi fa'ile lafal yaqra'u. Wa qalu fihi ghairu fatihah fi ghairi fatihah tegese ing dalem saliyane fatihah minas surati nyatane saing surat-suratan. Wa in ajaza senajan lemah torama kusopeman anit ta'alumi saking belajar. Meskipun dia itu tidak mampu untuk belajar lagi, ayam bayi. Artinya sunnah, apa ada berkirah orang usah maca saliyane Fatihah. Walau kana senajan ana sapa man iku ajizan wong sing ora mampu ani ta'alumi untuk belajar li baladi krana gobloke man auli kibarisi utawa krana tuane man. Saking gobloke diwura-wari ra iso, ya wis tetep ora usah maca surat-suratan, wis pokoke sing pentingno Fatihah. Uto saing tuane wis maca Quran saliyane Fatihah wis betotan sak piturute dibenerno sangel meskipun kek enom niku iso jelas fasih to. Niku teka maca Fatihah tok wae ngono ya. Li annahu ail qari artine krana sak temne sing maca mau ma'alahne karo salah harakat lahan salah baca. Wa taqulu li anau iku taklilun dadi alasan li qaulihi maring dari bafatun yang bahi rupane lafal yang bahi. Qalu bimaklan kalimah laisa kang ora ana poma iku bil Qur'an lan Qur'an. Eli anal malhuna artine krana sak temene kalimah sing diwaca salah iku laisa ora ana apa al malhun iku bil Qur'anin masuk kategori Qur'an. Jadi meskipun misalnya iya karena butuh iya karena ini kan kudu tasdid ora kok tasdid iya karena butuh berarti kamu salah baca ini kurang dianggap Quran itu lah ya nera di Quran berarti sah bacaan Fatihahmu tidak sah karena mengurangi iya karena butuh maka sholatmu tidak sah karena bila darurah lafal bila darurah iku muta'alliqun iku hubungan biyatakallamu karena lafal yatakallamu ayatakallamu artine ngucapake sapa man artine ngucapake sapa man bidane kan mengkono kalimah kang ora masuk Quran min ghairi ihtiyajin saking tanpa kepentingan ilahi maring takallum tanpa ada kepentingan sama sekali. Nek ana kepentingan oleh misalnya napa kowe ora hafal Fatihah ora hafal surah-suratan akhire ngucapno apa zikir doa kaya wingi to nggih ini kan berarti ada kepentingan sah